Sehat, Mbak? Yo. Nggih. Okay. Saben. Nggih, kali. Oh, ning tanjakan nika. Nggih. Monggo, Mbah. Pamit, Bu. Nggih, jalan-jalan. Apunten, Bu. Nang kriki iki dusun pundi? Ponggok. Ponggok. Oh, nggih. Ponggok, Lurahan Sukayasa. Sukayasa, oh, nggih. Terus suwun, Bu. Nek cendana atas teng mriku nggih. Oh, nggih. Suwun, Bu. Nggih, monggo-monggo.
Pak. Damel video niki. Damel video niki. Oh. Kenapa, Pak? Oh, lep. Napa niki aksesnya niki, Tok? Akses dalane niki, Tok. Napa enggil enten? Oh, enten. Iki ngen tanjakan niko, Pak. Oh, ngen tanjakan niko. Heeh. Sejuk sangat teng mriki pinggir sawah. Iya. Sampai tinggi, Pak. Iya, ya mangga. Cabin, Mbak. Ya, cabin. Apa? Ini damel video, Mbak. Hah? Damel video niki, Mbak. Sehat, Mbak? Yo. Nggih. Ini cabin. Kok enggak? Nggih. Saking pundi? Kula saking Sukoharjo. Apin, Mbah? Oh, iki. Niki dugi margi ageng mriki. Iki nggih mriki munggah ngalan kali nggih. Oh, ning tanjakan nika. Nggih. Monggo, Mbah. Nggih, niki niki terus nyimpangi mriki anu. Nganan. Wong ngerti jikan napa lha. Oh, nggih. Nggih. Suwun, Mbah. Nggih.